Tenan lho Pak, nek syutingan TV aku nonton jenengan kali Mbak Riri jan serasi tenan. Kaya putune arep periksake mbae. Ora, iki kancaku kok ya. Ora kok putu karo mbae. Lho, iki kancaku. Ya Kang Mas ya. Betul ya. Tapi nek niki direkam memang ya jan jos tenan. Lah nggih, Karakter suaranya mantap. Lah asline pertama gini iki sing lembang. Nggih. Nggih. Tahun 2005 ya Kang Mas ya. Tahun 2005 zaman awake dhewe iki jek enom ya. Jek mriki aku jek ora ada gondrong sampe maki ya. Nggih. Timbang ana katresnanku jaman Saiki ra iso kemaki deh. Saiki wis piye, ora iso piye-piye. Wis kalah karo asakmu urat. Timbang ana katresnanku karo kowe. Iya. Kowe ra kenek terus gawe lagu pokoke panggodane katresnan kae. Iya. Kae karo tangan dine, Mas. Cah boyo lali. Wis mati saiki. Mesti arono lagu. Iya kae. Gawe lagu mesti ana sejarahe, ana critane. Mongko nimas katresnanku bebasane Bandun. Sehat selalu ya. Sehat selalu. Ki Sehat. Sehat ya kudu waras lho, Pak. Iya, ya kudu waras barang. Kok sehat ra waras. Badhe sunggal lagu malih, Pakde? Sampun. Sampun. Mun Bagong niki mawon suarane sing apik. Sisan panggodane katresnan. Nggih, tepuk tangan dateng Kang Mas Sri Susilo. Ampun kondurian nggih, Dik. Kudu sabare. Nggih, niki mengke nek selak ngantuk kula nyuwun anak kula, putu kula Mbak sinten? Mbak Ais mangke dipun kendangi kalian Mas Bayu sajaripun. Coba Duk pentas rumiyin. Enggak, Dik Ais. Karena ini produk asli Sragen, ingin pentas saking sanggar Bromastro. Pimpinanipun Kang Mas Bagong Sugianto, sanes Bagong Blondor. Alah, kula mimpin sak omah wae bubar. Menawi dereng siap? Pun siap nika. Siap. Ya, Dek. Nggih. Iki Rene, Nduk. niki Karena ini memang acara pepadi si Sragen kondangipun para seniman, seniwati. waras. Wong kula mboten seniman men nggih, pengin Agio lagu men nggih. cah ayune kok Sragen. Wah, nggih sun kali Mbah Anu Nggih. Bude Pujiatun. ya. Nah niki Bude Eka. Dik, Engko bar iki ben padha cilike Eka jumeneng sik. anu jumeneng ra apa-apa, Nduk. Nggih. Napa kula pangku mriki? Nduk. Kene. Nduk, Aja. Nduk, jumeneng Nduk, ngadeg kok, Nduk. Heeh. Ngadeg. Ngadeg ra apa-apa wis. Remen jumeneng remen ngadeg napa lenggah? Nah iki soalnya mboten saged disyuting. Oh, mboten saged disyuting. Nggih, ngadeg